Napa? Oh, nyuwun mikrano kabel. Hairless. Hairless ra iso untune prongos hairless. Nggonmu ono kabel ra, Den? Nggonmu ono kabel apa ora? Anune jengset. Dalam, kayak jalan hairless iki kono. Cek. Aku tak nilai iki aku. Nyo iki nyo. Wah. Iki. Niki purun. Aku sing rano rambute. Rambute brodol kabeh ngono. Brodol. Apane sing brodol? Ayo. Mas Anam. Iki ki mau weruh aku gek salin to lak menggo bikini tok. Kok oi. Lah, mok salin no pah metune kentongan. Ala kentongan kowe doyan kok le. Halo, plaku sok. Yo, tak iki ya. Iki ya gak mir ngomong nggo iki apa iki. Aku tak kabelan ra apa-apa. Emah. Emah kowe. Ya. Des, ana kakangmu. Sapa? Kae ngarep dhewe. Woi, kok topine dhuwur lho. Dureng, topine dhuwur. Iki kok medrep. Sirahe ilang. Oh, ora biya wis. Kok urip. Nggih, ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ente sana iku ning tuh. Untumu. Ono. Alhamdulillah, dalu iki acarane apa, Mak? Halal bihalal. Halal bihalal acarane sapa? Dusun Sukron Bandungan kene. Lah, wis tekan kene mau kan bae sapa, Mak? Oh, Bae iso ngerti gone kene. Lah aku mau ki kon bantreng ning aku rasa bantreng. Oh, kon bantreng. Ora ono buntute lho. Buntut, Apa? Buntutnya dikepit. Buntutnya wis kadaluarsa. Jari sapa? Gubel gabol ngono. Aku ora Ya, ndek buntut. tak dongake muga-muga masyarakat kene muga-muga tambah rezekine. Amin. Sehat selalu. Amin. Iki gek sebesar iki naga pemprongos, Ibu. Aku ya gumun dekorane iso kaya wong nganten ngene. Aku nggak ngerabokke kowe to, Des. Iya, aku sesuk nek nganten iki bingung. Apa? Aku nek kon mingkem gak iso. Ayo. Nih. Nek aku sing rias, tak tatak untune. Lek kok iso. Lah Iya. aku sesuk iki gumun. Ngapa? Iki sing paling guyu mesti wonge iki lho. Ngapa? Ngapa? Lek Ruli. Kenapa rek Ru? Lek Ruli ki karo aku senenge mesti guya-guyu. Ali napa? Mergo prongos kuwi aku. Oh, alah. Yo ki saka Iya, tidak izin ya bos lah sepatune anyar mak. Yung, jangkrik. Sopo buang latu ning kene iki to? Cemetet gaji. syukur. Rene urung wis diobong sikile. Ya, wong nek pencilaan ngono kuwi. Lah nggih, awak dhewe sepisan aku milu iki. Suka budaya muda. Iki ta? Lah iki ana topeng ireng barang. Ya, topeng ireng tak iki, Badan. Oh iya. Hah? Warokan barang. Iya. Iya ta? Nah, aku enak, Des. Aku opo iso ngono. Iso. Bos, bos tak takonane. Bos, wis tak anteng to, Bos? Wonge rada payah kok. Kayak kira rada budak, Des. Des. Kayak rada budak. Wes sesepuhe aja ya, Bos ya. Iya wes saiki diroda sik, Bos. Iki takon pojok ngarep iki ya. Bos, rodate napa, Bos? Hah? Malah kepriye? Takone rodate apa, Pak? Awalane iki jogete awal. Ayo Prakonco. Ayo Prakonco. Kawarana. Rukune Islam. Naga bong kentir. Des, ceritain naga wong edan ya? Naga bong edan aku. Lah wong edan kok dikumpulke ning kene ya. Aku yo saiki Aku ki wong edan lho. Ayo. Peningkatan bose. Kenapa? Klambine ana jamure bareng. Ayo. Kayak iki jamure ngisor pindahane Ayo dhuwur. melet. Ayo Bos, dilanjut ya. Yo. Mabuk ibumu kok, Des. Yo, ayo Prakonco. Yo,
ing pas poso ana ing bulan Ramadan sampai mati lamun puasa Terus iki awal nyanyi arek kegawa kowe iki. Ayo prakonco. Arek kegawa kula ki det marai kowe iki. Kajen aku nulari ae, nulari geblong wae. Saiki dirodatne apa lagu, Bos? Hah? Niku komandane kok, Bos. Komandane Takoni sing kuplukan abang. Oh, iki ta komandane ta iki. Piye, Bos? Oh, mlaku-mlaku. Oh, kepiye to Pak iki? Unik kok, unik. Kepiye? Takoni piye, Bos? Makan mlaku-mlaku. Hah? Oh, halanan. Iya. Oke, baik, yang satu ini kita kasih lagunya ada jalan-jalan. Yang satu ini bersama teman kita yang di depan sana yang pakai koplo yang dur sekali, yang nobrok gendeng. Pak Bos, saya semoga dikasih tebangnya asik. Karena karepe Pak ya. Ayo wes, semoga. Lagu dia apa, Bos? Mana? Lagunya mana tuh? Mana gue? Ayo aku saiki. Ayo, wogos, nah aku tak pasrah kono aku nyanyi rada Gus lah. Takon saiki malah. Ora iso. Aku wis ngerti udrap-udrup kok. Kon nyanyi kok aku. Dik, balone apik meling-meling ya, Dik. Mlentung pedhot, alan jeblok, balone jeblok. Lah, rupane lho, Dik. Aduhnya anjing-anjing. Iya, apa aku dilarang balon ini melentung kan. Ya, semoga dikasih tebangnya. Itu wah ih. Ya aku dulu. Ayo. Kasih semoga ya. Iya. Apa? Lagunya apa? Bakul Soleh. Ayo. Bakul pring. Oh iya, pralonku hilang telu wingi. Piye? Jebule ning kene. Kira pralonku to wingi telu iki gorene. Ya. Ayo tak sulingi tenang kowe. Iya. Mana apa? Untune ra iso mlebu, Pak. Aman. Kok iso. Ayo tak sulingi ya. Ya. Iya. Sik gaduk ora untu. Bolongane dadi 7. Ora ngene. Yo. Cangkeme ora. Yo. Marah bablas untune. Lah situ. Ya, tak gosok rene ndak mambu. Ya. Iki ana denah barang ning kene to. Rodat Putra Kedipian. Salam Kitir Sumilin pemuda. Olahraga. Apa to des? Ada bedai lah ya. Ya, semoga lagine monggo. Ayo Bos. Ayo. Senenge kanca tani yen nyang tandurane nyambut gawe awak saya Jalani teguh, Yaudah. Apa? Ibu senenge Ora ngerti. totali nyawa tandurane nyambut gawe awan saya seneng atine
Iyalah. Siap, ayo. Iki malah dodolan sandal apa to? Sikil wis dawa, nggo sepatu oklok. Plakune koplak. Kancane ning mburi wedi dinyak. Lho, ayo kae, ayo. Halah, kae ayo. Malah promo Kancani. wedi aku. Wedi sepatune oblok-oblok. Yuk, siap, brak. Piye, Pak? Marep di arep-arep apa piye, Pak? Oh, siap mawon. Nggih, siap, brak. Madhep rono, Pak. Nggih, mriko, kebon mriko, kebon. Nggih, kebon. Nggih, mriko, lurus mriko. Nggih, mriko. Heh? Kok iso oleh dhuwit to kono? Aduh, bar mak selesep oleh dhuwit. Oh, bar diambung. Iyalah ya. Sesel payon pancane wis. Susu kadaluwarsa diambung kancane iso kecet. Ya ora mbok ya. Iya aku wedi dhewe. Alhamdulillah. Ya semoga diparingi rogat marfailatun. Monggo Mas. Marfailatun madhep ngendi? Japke pito? jere kon marep rono kon aku milu bose. Aku seneni neh. Marep arep Bang. Arep muka, Pak. Arep muka diambung ngono, Pak. Aduh. Ya, rada dengket yuk. Mriki Mas, repet. Nah, rapet Pak. Nah, rapet Mas yo. Marep rene, Mbak, marep rene ndak? Alah. Wah, dan ke opo to ke? Nah. Rada ndi? Rada rene. Rono. Nek. Nah. Bubar. Bebas. Wis, rada rene sithik. Mojo rene. Aku jadi tukang parkir malah. Ayo, pun rene, pun siap nggih. Niki lurusin niki nggih, ampun dinyak-nyak malih. Nggih toh? Monggo Mas, afaliatun. Ayo. Mafailatun Assalamu alayka ya ilahi Mafailatun Assalamu alayka ya ilahi Des, kowe ora oleh duit dhewe, Des. Ora duit dhewe. Mergo kono di bendolang memang. Alah, apik nggon aku. Iki dimek ya muni-muni. Betot mak, betot. Mak Dian. Dino ki nyong bodol. Iso duwek. Adik, alah. Meneng kok. Dik, Tak krungu lek krayu, Des. Iya, meneng kok. Ayo tak krungu. Kaya wong PDKT. Ayo. Dik,
Sanyo. Apa iki? Sanyo bathuk kuwi. Sanyo. Kowe nang yo kono suarane. Oh kowe, mbok de kowe. Dan iya ayo saiki diarak ku ya. Marep. Ayo. Marep ono. Iya. Yo. Nyong. Jadi Des. Iya. Ya. Medeni lagune apa sak-sake nyong? Ya sak-sake. Ya. Lah cepet. Ya. Lagune apa sak-sake nyong yo? Ya. Ya. Apa? Apa? Ora, silet kok duwuk moh. Ayo, pelaku sih. Ya, siap. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Monggo bapak-bapak kita oikan kiat ageni pun telah tampang atas sabitala. Bapak-bapak tindak engkang kiat ageni pun sholat sampun atas sanitala. Ilo ibu-ibu engkau lagu ilmu kan satu bersikap tambah sagu. Ilo itu engkang ngerti ilmu kang satu bengkang tambah sangu. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Ilo bapak-bapak tindak engkang kiat ageni pun sholat sampun atas sanitala. Ilo bapak-bapak kita oikan kiat ageni pun sholat negesa sabitala. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Siap, bro. Formasi, Des. Berubah, Des. Transformer berubah. Ada. Oh, iso. Diparingi ya Irfandi. Ya, Irfandi. Monggo Mas Lukman Nasirul. Ya Irfani roce kembang Okite mungkir kumilang Ojo siro beka Tuturut jauh emangera Ya Irfani roce kembang Okite mungkir kumilang Ojo siro beka Tuturut jauh emangera. Aman ge, aman. Aman lanjut. Luweh.
Kono. Aman lanjut. Ayo. Tasnya aman toh niki, Bos. Ipun, masih bisa terkondisikan enggak ini? Aman. Ya, wes ya, lanjut monggo. Ana ikune kae ya. Lagu jalan, Des. Nyanyi Des. Sikat. Oh. Ayo sak-sak jare meh nyanyi. Nyanyi pura Des. Mano toh? Manukmu iki. Sikat. Mano toh? Saru we. Ya kowe kuwi kok kowe saru. Aku iki menite padha karo K kok. Iya. Pripun Mas, sak dilakoni dom-dom, lagune dom-dom. Yo yo dom-dom. Yo nyuwun lagu dom-dom. Ya. Sap gerak, marep pengarep. Yo, monggo dikasih dom-dom. Iya. Kowe berarti nyanyine dom-dom. Ora jarang. Dom-dom pentul. Ayo, dikasih dom-dom. Iya, mana? Yo. Sikro sikro nayoko angayai karya prakaryaning prajaku mrego sengkut cancuk kali wanda manunggal setya kempat tino asri swara umurung samya rebut karso ngestu padha rawanya sanata sajuru-juru ngayayi karya Cantut kali wondo manunggal
suarane gumuruh samya rebut ngarsa ngestu padha rawuh sanata sang juru-juru ngayahi karya Apa Des? Sorak rame gumuruh suarane foto rupa Indo alun samudra pasang lampahe ngapara wadya Salto Randes. Arab salto mana? Wes diucali, Bro. Oh iya. Yir. Yir yir. Yo, yo Mas Rudi. Tepuk tangannya di bos. Yo yo yo. Mandiman apa sing parang musik parang sopan yo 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 rakitan soyo rame yo yo nakarane dadi aman waro sepin rapas sing paduri sing singo putih kutang kano lawan pepati singo ape acara lepon dene waro ponorogo petus samandiman suarane bedang koso ewa ewa Nanti sih Des.
Galah. Ndak rejeh iki jan ra gelem madeg ya kowe, Des. Wis, Des. Lang siri sih mlebu. Pamer untuk pulang. Des berarti disyukuri. Untukmu payu toh. Ayo. Ayo timbul Pak, timbul ayo. Timbul. Kayang sih kayak Pakmu kon kayang. Aduh. Lila nono pamit mulai mesti kula yen dudu jodone muga enggal atos sulit wong kang bisa ngateni slirane Dijun pangapunten beho oleh atur kula mboten penane ngatine panjenengan. Anugi kelakon kula sing kentheng kula nyuwun pangapunten. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga masih ada bibit kunci Sobat Joyo. Jangan kemana-mana. Berikan tepuk aplaus yang meriah. Yuk. Matur sudah nuwun. kados putih wong kang bisa sakemong wong saene atur putih karya larjo Lanjutin.